Manja lu kerja buat di barang. Padrun bujer. Dukune iki, dukune iki. Dukune. Halo, Bos. Iya. Ini mau motong unta lagi, Bos. Saya datang untanya 4. Iya, dukune, dukune iki. Gajah. Kalau gajah nunggu cakil dulu. Kayak pemasake kayak, pemasake kayak, kayak. Kae kae. Sing lemuwi pemasak iki, iki ngak-ngak tok gara pemasake. Survei. Iki masuk kok lu. Ki preman-premane motasu iki. Apa sing ngene, Bro? Belum diawani apa di. Nang setan nak. Mandore ra kudu to iki lak nyujeni modele piye. Lah iso ni solo ngentekne. Lek cilik-cilik daginge cah. Ngene kok cilik to ah. Kalian nyanyanya. Risen-riseni. Sudu isi letmu. Ayo. Ah, aku dungem kok aku dadi. Suara barane kok gabon lele. Karo mingkem lho, Bud, aja ngowe, Bud.